Ping telu malah elek no. Elek. Yayi, sliramu bakal tak mulyake. Apa panjalukmu bakal tak udaneni? Waton ora njalukmu dene lintang lan rembulan. Apa kowe gelem tak jak? Lah, ora. Main selek to. Blesek cangkeme kok. Ayo dene telu wae. Atut. Marai. Boten Pak, boten. Iso meneng ora? Nggih. Tapuk kene engko. Kuwi nyelentrek. Tapuk ngene lho, tapuk. Tapuk ngene. Tapuk iki contohno kan kaya malu. Tapuk contoni, Pak. Tapuk ngene lho. Lah, tapuk. Lah nek ngene iki Ngene iki jelentek. nyentik. Lah, nyentik. Tapuk ngene. Nek iki jelentek. Lah, Ini nyentik napuk piye? Lah. Napuk piye, Om? Tapuk ngene tapuk. Lah. Napuk iki. Pak.